Allah. Duitmu akeh ta, Bu? Aku iki mbok diwehi ra ketang titik mbok diwehi. Regah ngoyo awakmu paling mung ki ape pasar. Sakmene kae tinggi opo laruan. Piro wi? Tak didoi jaluk. Aku mbok diwehi to, duit akeh ngono. Ya ngono ki mbok pamerne tok ngono. Tak hitung rong genep. Ki arep mbok nggih apa lho duit akeh ngono iki. Heh. Tak kira nol. Aku ya enggak kecipratan titik ya ora ngono. Ora. Aku kok ndredeg to duit sakmono kae iki. Aku urung tau lho duit ngono kuwi. Aku ngetokmu teko ndejongan. Aku lho. Aku urung tau duit sakmono nyok duit sakmono urung tau aku. Lho ndak Bos. Sakmene kae lho Bos. Ki arep dinggo apa lho duit ngono. Lah ya. Dinggo apa aja duit sakmono kae. Karo piye? Sak tumpuk sakmono. Aku iki urung wayahe nolak ngono kuwi, Mbak. Aku duwe sak gebok kae ngono lho. Mbok aja kaya ngono to karo bojone. Nah, lah aku iki tekon, duit lho mbok nggih apa arepan sakmono kae kuwi. Iki duit kok ngendi kuwi, Mang? Nyempet. Bah. Jan ramaku jalan. Aku ini mbok diwehi to sak gebok ngono lho, aja akeh. Ngene modal. Piye? Kasar ya gak. Kaya wis. Ya selera ngono sak lembar wis tak ngene iku sego goreng wis. Ah, iki berapa enak to. Piye? Yang ayang. Jomo baru aku. Ya Allah, ya Allah. Lah iya lho, Bos. Lah ora mau ngitung duit lho. Duite sapa sakmono kae diitung iki. Duit kula. Kowe tas adol apa emo? Ngomongin ngomah klumbrak-klumbruk duitmu sakmono kae iki lho. Aku kok dodolan, aku malah tuku ra dodolan. Bah. Arep tuku apa koyo ngono iki? Awakmu. Ki aku ndak tuku arep nggo apa? Jadi sak lembar ra oleh anu aku sakmono kae lho.